Nek kowe ngunek sik engko ya ora tau sopan karo aku. Kok minta tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa Itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa ngono. Lah nek ra jelas tak nyot tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Sulestyo. Ora. Ora apa? Ora apa? Oh setan. Wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Yo, ayo Mbak Elisa. Ya. Ki ana sing nyuwun tetembangan. Ya Mbak Elisa iki wah iki. Sinden made in ku sing viral ya iki. Iya. Iki ngapain nggawa kacamata? Nggih pangapunten Pak Seno Pak Bos niki matane picak. Ora kok. Biasane ora kacamata. Nggih, radang Pak ini kebanyakan pakai softland. Terus suruh seminggu nggak boleh pakai softland dulu, suruh pakai kacamata. Aja lho, aku ngelingke lho, rasa nek nganggo kacamata nganggo kacamata. Garing Rakasiwi kae matanya sakit karena pakai softland dan harus diganti matane mbiyen. Diganti matane ten. Suwargi Mas Garing Rakasiwi. Kuwi Mas Dokter Acong kuwi sing tukang jukuk mata saka ngono PBB ngono kuwi ngomongi aku. Kuwi kudu ganti mata, makane sadurunge danane mlumpuk mana Mas Garing wis ora ana. Wong biyen ngejak aku penggalangan dana barang. Ya, aja sok nganggo softland. Sebenarnya enggak apa-apa, yang penting bersih, Pak. Sing penting resikan, tangane reget, bar nyekel opo, telek opo ya ora ora. Nek kuwi masangnya kudu resik. Ya pokoke aja nganggo softland sing murah-murah. Oh iya, tuku sing larang sindane Pak Seno. Ha iya. Jokoake. Tak tumbaske pokoke. Nggih. Nggih sugeng dalu para Sivitas Akademika, Pak Burhan, Pak Hanggar, semua dari rektor dan wakil rektor dan semuanya dari dekan Fakultas Media Rekam. Kemudian aku disusul pengenongku neng Polandia no. Oh, mana? Ini Pak Gandong. Oh, Pak Gandong. Aku tekan Polandia kok ana spiyaga klitak-klitik iso. Ya malah aku bayang. Gue tukang rokok. Nggih, terima kasih dari Fakultas Media Rekam, terus jurusan fotografi dan televisi dan film ya, kayak gitu. Media Rekam ki apa to, Sang? Hah? Ya bangsa ning go ngincen-ngincen direkam iki kok. Ora sik aku takon tenan, wong bojoku mulang nang Media Rekam iki aku ora tau dong. Mulange apa, gaweane apa, pamiti Mas aku ning Kalimantan 5 dina ngono kuwi ya. Biyen tau tak lokke, Mas aku ning Kalimantan 5 dina, mbok 5 tahun. Seneng ya. Ya aja ngono karo bojone kok. Seneng ya. Media Rekam yaitu terdiri dari 2 fakultas sama yang untuk S1 Pak, ada kalau nggak salah itu televisi dan film itu yang tempat Bu Agnes, terus fotografi. Kayak gitu sama ada D3 animasi. Begitu. Oh, tentang kuwi to. Iya, kok ora tau dolan rene bojone wong kene. Apa? Dolan rene ngono lho, Pak. Wah, engko ndak malah ngisini-sini ya. Lah ngopo? Loh, iki buktine istrinya dari Media Rekam dalangnya viral di YouTube. Kan yo keren ngono lho, ana hubungane ora kok ora ana hubungane. Ora maksude engko nek dikono apa-apa iki aku radong iki aku isin soalé. Engko nek malah bojoku ngedep apa terus aku iki apa to no? Ngono aku malah. Wong kae iki sok latah ngono kuwi. Mula sok belajar. Ya ning ngenyem kae lulusan sing ngekeki topi sik Darno. Aja ngono, Pak. Sing penting kan saiki yo ketok no lho ora kudu. Sekarang nek gelar yo insinyur yo tadi bakul bakso yo ono kok. Sing penting kan saiki payu, to Pak. Payu nguripi sing S1 aku S2 yo diuripi karo SMKI kok Pak. Aku bangga kok. Iya, kudu bangga. Aku lulus SMKI iki bangga. Arep aku mung lulus SMKI ning aku iso ngendas-ndaske S1. Iya. Ngono yo, Mak. Nggih. Heeh. Ayo kowe arep. Nggih. Do cuwuni nembang. Nggih, nembang. Mbak
Elisa. Nggih, napa niki wau? Lali janjine disuwuni. Oke, siap. Monggo. Nggih, wah niki jan kathah tenan lho Pak. Biasane isi wayangan ra tau samene. Sajeke kula ten pedalangan niku mboten nate samenten niki penontone. Wayangan. Kurang Lang niku. Kledo mertapa kurang. Padahal yo tak rewangi numpak tosa ngono nggawa toa. Bapak-bapak, ibu-ibu mangke dalu wayangan. Ngono kuwi wis nganti mubeng-mubeng desa yo tetep le nonton wong siji tak rewangi nganggo door press macem-macem poko 1000 3000 yo tetep ra payu. Ya ora apa-apa. Proses kok ngono kuwi aku sik nonton aku mbiyen ya ora langsung semene iki. Sing nonton biyen yo mboko wong 10, mboko wong 15, mundak dadi wong 20, mundak dadi wong 100. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Nggih. Luar biasa. Berarti yo dari inspirasi, Pak, bagi sini. Kita tuh punya fakultas, kalau isi punya fakultas pertunjukan, ini kan media rekam. Fakultas pertunjukan juga punya banyak, tapi yo iki rota wayangan, iki media rekam wani wayangan yo keren tenan. Ah, ya ora apa-apa. Ya mergo ana bojoku kuwi. Iya. Nggih. Dino andaran hangan duka Enggak. Aku wis ora Yuk.
Pas. Wejan luar biasa ngau kacamata ya malah wagu. Iya. Nggih niki 8 hari aja, 8 hari besok pakai lagi. Ayo tuku lensa sing apik sing larang. Iya. Siap. Dadi nek dienggo ning mata. Nek perlu lensane karo matane iki gedhe lensane. Dadi sing Lah pripun niku? ayo sing dilensani sak setengah rai no. Iya. Iku ndak bahaya. Iya. Mergo ya ngati-ati tenan. Iya. Ki kejaba saka kuwi ya iki aku matur nyaketi Hari Wayang Nasional. Dunia apa nasional? Ya dunia ya nasional no. Ya. Sing wis diresmekake ya mak iya. Wah, kabupaten ngendi-endi to geger nganake latihan, nganake pentas. Ya. Aku ngrasake yo kok adem ayem. Ya sembuh aku ora ngerti. Pokoke tak anu no. Tanggal 7 kuwi aku rungono corekan 7 November. Nek ora ana wong nanggap aku arep wayangan dhewe. Memperingati Hari Wayang Nasional. Dalange ngundang. Oh iya. Dadi tonton dhewe. Ngono ya, Mak. Engko ndak percuma wis disahke kok awak dhewe ora cancut gumregut ki. Nggo ngopo le ngesahke? Ya, ora ana gunane. ya pancen bener ngono. Ayo genti. Anting ki sing maune ora arep menyang iki mergo. Iya, Wingi Pak kula badhe kula mboten sah mangkat. Lah ngopo? Isine kula ditonton kanca-kanca kula. Lah kok kowe kok iso ditonton kanca-kancamu dhewe iki arep pentas arep ditonton lembut apa piye sesuk? iya. Kabeh iki kanca-kancane dhewe. Ya justru kowe iso menampilkan performa terbaik. Apa Mak? Performa. Kowe bakal iso diakoni. Ya, Tiwas aku wis tak saguhi dititipi bapakmu. bapakne Mas Sun Gondrong kuwi dalang Tulungagung. Dik titip anak kula nggih. Nggih Mas, siap aku ngono. ya. Ndak aku dikira ora ngejak ngono. Ya jumeneng. Nggih. Nah, cah kendel kok. Sik. Iya iki mergo putra dalang. Wah, pepunden dalang. Ya, Senior ya dhewe. ya. Sugeng dalu sedaya. Rasa grogi ning arep mono Pak Gandung rasa grogi. Pak. Kleru iso disekak kowe. Iya. Halo. Rasa wedi, rasa sumelang. Pak Gandung ki galake mergo anu apa jenenge iki memecut kowe ben dadi bocah tenan. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ayo nembang. Napa Pak De? Ha sak karepmu sing kowe pinter apa? Ning kene iki ora tak kon ora tak dawuhi wong ya. Banyuwangen wetanan Banyuwangen ya kena. napa Maduranan? Maduronan ya kena. Ha sinden. Ki cita-citane sinden etnis kono. Oh, Antar pulau. Dadi ajar nembang Madura, ajar nembang Nusa Tenggara NTT, Nusa Tenggara Barat, Timur. Ngarani sok kleru ora. Nggih Pak, nembang nggih. Ah iya. Napa? Lah ya apa? Nek Madura ya Caping Gunung. Caping Gunung. Anu napa? Gerajakan. Gerajakan nggih. Ya, sakaremu. Nggih. Bawane apa? Sing bawa sing kae lho, apa jenenge sing biasane aku urung apal apa? Mrekes ati no. Mrekes ati. Ya. Niku mawon. Bawane kuwi ora apa-apa. Mrekes ati ani kula bis ngawur. Ya, mrekes ati. Omonge Teko iki. Sapa, Iki Mak? kanca-kancaku. Aku sesuk aja digarapi ya. Ora rasa wedi. Kowe iki ora kancamu sing teko, iki sing wiwit ngono kae mau. Engko teko apik kae engko. Hadir. Sapa? Napa Pak De? Wong edan. Astaga. Penggemar adek iki ra edan-edan kabeh to.
Ya. Walasese ono watese omong salah ngene ya salah rewel. Urip bareng mati bareng Pak kula digarapi lho Pak De. Apa? Kali bu-ibu sinden ket Apa wingi. mergane ngopo? Masa aku dikira seneng Mas Denko. Ya ora apa-apa kok ya. Pak De meh guyang-guyu Ora guyang-guyu wong. Wong kowe iki nek dideloki asine ya elek. Ya ayu. Lho to. Iya. Kowe tak ngomongke bapakmu. Sinten Pak? Lah sesuk Adi rak ning Tulungagung nang pendopo Tulungagung nek bapakmu nusul ya wis seneng karo sing ngendang. Ya astagfirullahaladzim. Ora apa-apa kok ya. Pak De. Aku pengen kendangane ya apik tenan kok kae iki ya. Dioyak-oyak sapa-sapa kon ngendangi ning seneng melu aku ya wis. Iya. Tak takoni Denko, kowe ngopo iku kok kowe omahmu adoh kok seneng melu aku. Mergi wonten anting kok. Pak niki iki meng guyon lho Pak, wingi aku di ospek. Mas Kesuhan gawe-gawe. Wis rasa tok gagas, yo teruske lagune. Iya. Dirasake wae. Selawase Ya Allah wiyogane ruwame. Aku malah ora ngerti lho, Ting. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos-ngertos dijodhok-jodhokke. Masa ming nek jenenge Mas Denko ten mriku mesti ketok to, Pak, nek kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira-kira melirik-melirik ngoten niku. Apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline udu sing ngendang jaipong. Solikin. Iki pentas mah do kerah. Yo. Omongane karyo maning. Suarane jan elok tenan bocah. Iya. Rupane. Kowe marahi ngedonke. Kula lho pun putih. Oh iya.
Biyen melu aku pisanan kaya blawu. Iki wong po semen. Iya. Urip bareng mati bareng. Oh, piye? Ra eneng sing iso cengkok ngono ki nek ra wong kono asli. Mati bareng. Iya. Iya, gelak digarapi aku ya Mas. Iya. Innallaha ma'asabiri. Betul. Alhamdulillah. Wong sabar kekasih yang Gusti nggih Pak De. Lho, guyu-guyu. Ora guyang-guyu ngopo kok. Iya. Aku ora ngerti kok. Aku ora melu grup. Apa ora melu apa WA-an grup. WL karo sinden-sinden dadi ora ngerti rumore ning grup iki aku ora ngerti. Mboten Pak, niku paten Wonogiri. Niku lho Pak Mas. Oh, Wonogiri wingi kuwi wae. Nggih. Lho, lha kowe baline jejer. Mboten Pak. Lho. Lah ngopo? Kowe mesti pipis diterke. Kaya nek aku ngeterke Prastiwi kae. Pak, niki tuh meng perkara kaos wonten tulisane Anting terus ngisore Denko ngoten niku lho, Pak. Lah. Ya, ora apa-apa. Niku kowe dilokke iki asline salah. Iki sinden-sinden do ngelokke iki asline do seneng karo Denko. Iya. Kayak lho nek cah cilik do garapi kae lho. Anting Denko. Nek jane dhek dhewe sing seneng nek cara SD ngono kuwi. Iya, wis biasa. Heeh. Wis ra apa-apa kowe malah lemu kok sesuk. Napa, Pak? Kowe malah lemu kowe. Lah kok lah entuk susu Denko kowe. Ya. Mangga. Nggih. Bisik-bisik semaya
katon sedaya. Sampun Pakde. Sampun ki le mlaku sing apik ora kaya mentok. Sampun Pakde akeh. Semelangku nek nelek. Mundur nek nelek ora. Mentok kae 4 langkah nelek kono. Iya, Mbak Anting. Iya. Wah, ya nek entuk talenta sing kaya ngene iki luar biasa no. Iya, iso diorbitke ngono ya. Iki uga dikersane para bapak-bapak ya di streaming langsung ya lumantar channel awake dhewe, channel Dalang Sena karo channel PBKS Live no. Ya. Matur sembah nuwun. Iya. Aku ora ngerti sing nonton tekan pira, engko ora mesti ana sing ngabari. Ya, sementara iki paling akeh 26.000 ning urung iso tembus tekan 30.000 no. Ya. Ora dadi ngopo mak wis luar biasa kanggone seni tradisi. Ya ya. Matur suwun Mbak Anting. Ya. Sak banjure sapa? Ayo ganti Orisa, wis ben sisan ben kapok. Meteng kok menyang terus. Ya arep cuti esuk kapan ya. Ngono ya mak iya. Sinden ku iso gentenan lho no. Iya. Ki wingi Tiwi wis lahir genti Orisa. Ya. Orisa wingi disusul Ika ning Ika ora sida meteng wong keguguran. Oh, mes kram. Engko sapa neh iki mengkari ndelokke. Iya. Mang bedhek sinten, Pak? Menten iki sinten sing bar kula meteng? Ketoke sing anake lagi siji-siji kuwi ya Tatin kuwi ya iso. Ning Tatin nek meteng nggon punuk sesuk. Iya. Ya aja ngono kaya Wahyu ya iso. Wahyu wis 3 kok ya. Ajeng imbuh menika, Pak. Heeh, boros e kae meneng-meneng. Nek durung lanang durung Bu Prastiwi izin. Oh. Drop ora mari-mari mau anu SMS no. Ya paling terporsir. Lah iya pokoke kudu pinter le njaga awak. Ya. Mergo saben bengi kok. Matur sembah nuwun. Ora ana nek iki wis ketoke ya mung kari kowe kuwi sa. Ya. Wis gek nembang. Ya. Bebas Pak niki? Bebas. Nek ya wis bebas ki ya nganggo gamelan. Ora kok bebas terus sak karepe dhewe nyanyi sak karepe dhewe aja. Nganggo gamelan. Sing ana apa jenenge iki nadane gamelan. Ya. Kembang Rawewo enten pamurutan nggih, Pak? Endi? Oh Mbak Wahyu ding, Mbak Wahyu, Mbak Neti. Kuwi Mbak Wahyu karo Mbak Neti wis entuk transferan kok. Iya. Ki wis mulai garing ki no. Kok mulai garing piye? Wis njaluk lagu wis ora liwat aku iki liwat transferan. Payah iki wis. Biasane nyok amplop ae jerone akeh-akeh ngono kae lumayan iso dienggo kas. Iya, kas sapa? Kasku. Oh. Kas keluarga. Anggepmu kas kanca-kanca le benuk. Iya. Mangke
Monggo, ngaturke Kembang Rawe iki dibawa dhisik. Ya, ya. Oh nggih. Sagala. Oh, gede banget to sakokan jan. Nggih, Pak. Hah? Padahal anu lho, nak mlaku 7 lho niki. Mlaku 7? Nggih. Wah, ya wis. Tapi kok gede banget. Engko mbok menawa kembar. 7 wis kudune ijin, besok wis mulai ijin. Nggih, sesuk sasi sesuke. Nekat tenan. Kuwi nek songo isih nyindan terus engko krasa piye? Ora ya bingungi kancane. Mboten kok Pak Benjing, wulan benjing pun mboten anu. Wulan benjing? Nggih. November kuwi? Nggih November. Oke lho jadwale. Ping 28 e ana lho Kan November. tebih-tebih Pak niku. Tebih-tebih to. Ya Mak, yo ning daerahe sapa? Nggih sik cerak tak mangkat. Ya ning luar kota kabeh ning Jawa Timur akeh no. Iya. Ya. Ngangah-angah mongso jalmi sesuk lahir normal wae tak bujek-bujekke normal. Amin. Ya aja sesar. Wis kapok Nek aku pripun sesar. Pak Sesar? Ha contone bojoku kae sesar sing kari dhewe iki awake ra suda-suda. Biyen mongko bangkekane cilik banget lho. Oh iya to. Penari bangkekane cilik, awake ya cilik kae bareng lairke sing kari iki wah. Sakniki sampean langsing kok Pak Ibu. Kowe ora dinensoni lho, Mak. Ambok ben. Aturu kulon to. Mangga. Neno Kabeh kewan padha wedi nyata prawira Neno punjul pepadane makhluk menang wenang Neno nano awit karasane Dewadi Pradewaji Dewaji Pak Dewadi Dewa napa Dewaji iki ratu Oh nggih Dewadi iki Gusti Nana tanpa guna malumpat kecemplung jurang senengane gawe cakepan ki mau sing sapa Kembang Rawene Wayu ro Mbak Neti ah kowe sing slendro tok tibake apa ya nggih ngondak Neti karo Wayu ra pentas waduh tembang kangen heeh mengkeh nggih Bu pening slendro iya apa oke sing slendro ki oke kok rengumawan nggih Pak oh apik ra apa-apa
Ya, ning bawane kebacut kuwi ya ora masalah. Ya, monggo. Kebasan neno monggo
Kewuan lemu joget barang wis kangelan. Nggih, Pak. Arep megol malah wetenge sing ngobah. Ya ora apa-apa ya. Mengiwon nengen ngiwon. Heeh, wis apik kuwi mbangane meneng wae ruwung ngiwon-nengen. Iya, sing penting gerak ya, Mak. Iya, karang wong meteng iki gokeki gerak jalan, nek esuk kae mlaku-mlaku. Ya, pancen senam kehamilan. Ya, nek turu dokae mengkurep. Wah. Atene kaya kitiran. Angkare nyampluk sikil diel ngono. Oh ya Mang. Lah. Matur suwun. Ya betek-beteke piye to Nois? Bocah ya dijak prihatin men dadi bocah sing piguna. Ya pancen ya ngono. Heeh. Ya kembang rawe. Hasil transferan. Ya. Mbak Wayu karo Mbak Neti. Ayo kek jumeneng. Ki sing sinden ra tau gelem ngadeg ya iki. Wahyu kuwi. Kula mau apa nek kon ngadeg, nek ngedege gelem. Amulane ya anake bral. Titik-titik meteng, ketetesan banyu udane meteng ayo. Gelem nggih ngadeg kula, gelem. Ah, saiki gelem iki wis sepel joget barang kok wisan. Nang endi? Nang transit wingi Den. Tapi dereng kasil ya, Pak. Tesih Kiwa tengen dompo. kan kaca, kiwa tengen kaca joget dhewe iki. Aku turu tak lirik cah iki ngopo to. Bul latihan joget. Iya. Tetep ora apik wong dompo. Ha iya. Ya wis ben. Saubah bae nggih, Pak. Hah? Saubah bae. Saubah bae wis sakarepmu pokoke. Heeh. Bangane ra obah ditapuk wong obah. Ayo, Ndang, dibawani. Waduh. Hah? Napa napa, Pak? Lah ya sakarepmu apa? Sinden kok kentekan bawa. Ayo. Dandang gula men nggih. Dandang gula ya apik. Dandang wis ngarani gula legi. Ya. Kuning. Ora ngene Pak Warjudi. Yogya Miro. Biyen iki jaman kuliah suarane ya apik no. Oh. Saiki wis tuwa iki malah gerok saya entek. Kang
turune kang tenan tepi nuhun nitrah Kembang rawe monggo ki ana sing nyuwun saka ken saka kono heeh monggo yuk gedruke sik Wong wis diabani karo kancane lho. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Iya, kok meso kleru lho. Lah iya, ya sinden ki nek arang-arang ngadeg ya ngene iki. Lah mulane kok niku sik nyuwun sinten to, Pak? apa? Sik nyuwun sinten? Iki ana kok. Aku tok arani ngapusi aku ora arep mlekutu kanca. Iya, iki ana tenan aku ora gaya lho. Dikirim kok saiki to. Iki, heeh. Iki nyok wacanen dhewe nek ora percaya, duwite jaluken dhewe. Heeh, aku ora arep ora arep apa. Nggih. Nah, diwaca ora? Pun mboten sah. Agene ora. Mboten sah. Oh, iki transferane wis jelas ki. Iki kok 100.000. Sesuk tau. Sugeng dalu Bapak nyuwun ketembangan sesideman kintun kagem sesepuh wonten Banagung RT 04 nonton bareng wonten acara nikahanipun Lutfi Abriyanti. Mugi Bapak dalang warga laras sehat sedaya amin. Wah lah iki sing marai sudo tanggapan yo ngene iki. Mantenan ming cukup streaming kayak layar lebar. Iya, ya ora apa-apa ya Mak iya. Isa sesideman sing dhuwur iki pancen nyuwun Mbak Neti karo Mbak Wayu. Ya. Saking pundi? Iki ora ana tulisane saka ngendi ning saking apa transfer wis pokoke dilakoni lah. Mbangane ora ngopo-ngopo. 500 lumayan mbangane nyolong. Ya guys. Tenang Pak Gandung jangan. Iya, ya mangga.
cara dene adik-adik kecil joget diiringi kaset. Iya. Dadi ora ngerti jam-jaman kendang barang. Iya. Pokoke anane ming ngene iki, ngene karo ngene karo ngene. Wis ra ono liyane. Wiwitane engko nek pindah genting isor, pindah dhuwur meneh. Pokoke lek kosokan mesti sekitar dodok karo bokong. Ayo ming joget kosokan. Ya ora apa-apa kaya. Arang ya ora kulino. Lho ngono kuwi dadi saya mundhak jamane iki saya gedhe tuntutane lho, Nak. Iya. Kok gedhe tuntutane. Lah ngendi-endi ki akeh sing luwih sepuh tinimbangane Mbak Wayu, Mbak Net iki ya jogetane ya apik-apik ya belajar nang omah. Iya. Ane kadang kala ya ana sing penemune, ngene wae ya wis ora apa-apa, karang ya isane ya ming kaya ngene. Kuwi jenenge ora gelem sinau. Oh iya. Ora gelem budidaya. Ya sing diaturake sing pungkasan iki engko ndak wektune selak blandang. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Kowe ora izin-izinke mbiyen ya bekas kuliah nang kene padahal. Nggih. Ha iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai Apa? apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Dadak apa-apa. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Embuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep ndlentrekke liyane mesti. Ora tak drentrekke kok. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetanan anggere muni arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton sing wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Kok bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo we, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora ming menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin. Wah, kono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalis lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Napa? Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot piye. cokot ya ora krasa. Ora Ora ndek untu kok. Gusi iki atos e. Pingget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang iki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, Dadi ya wis sesideman modar kowe ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Wis angkatanmu wis do mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur.
Kok syukur film. Kok Lah dongane. wong iki parane arep ndi? Lah iki nek ya dongane ora nih ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoku saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tepur apa. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Nek kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa Idin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa ngono. Lah nek ra jelas tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye no Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono, Dek. Manten anyar. Lah anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono, terus ke kono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar saiki apa? wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho, wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh, ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenge tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel malah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki. Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, kowe arep saru kowe ya. Lha ndi kae? Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane. Wiwitane anderek sang pake Eno pria bagus kang olah budaya sowan menyang kota gede wah kae teko kancane tatin teko iya akan gua kali joget nganti kaya arep pidil-pidil kowe dek winginane bengi nganti kecethit sirahe tong jreng ngono bareng ramu terus syukur kowe otote kebablasan Ya saking mempenge kok ya. kok ora nyejak mriki nggih seneng kowe napa mboten menggo hiburan jenengan seneng ta awak dhewe iki ngibur piyayi kok nggo hiburan lah nggih justru kulino ngibur ya pengen dihibur ngono lho wah iya ya jenengan ya seneng ta wingi ndelok kele seneng aku ndase mengleng-mengleng lho kuwi ra kenal kowe ora tok ndas-ndaske to sirahe bendera terus ngayung-yung selendang kuning
saking ukir swara kurang permana ning wasis ngungrum apa Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elikke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Kok anggo setang? Ah jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Angungrum marang bendara. Ae kewajine kan ora sik ngentekke ming tatin tok. Napa to? Oh, mbok. Ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger, kancane sirahe arep mledhose tetep ra acu kon redik ngono. Ming sing siji wis aduh Mbak aku ora kuat tenan Mbak ngono wis ming diririk tok redik. Redik. Tahu kok mangan jagung ki nganti tukul ning untu. Sinten e? Kowe kuwi Sing gendhe. kowe senengane nek ngarani wong. Sik gender ki ora kok tukul. Niki kisah nyata lho kali jenengan. Mengkeri. Awong ya untune iki wis rusak kok gayane mangan jagung. Kres. Ning sak cokotan terus kok lerenter. Niki jagunge pindah kene iki kabeh. Untune jagung tok. Oh aku diacungi kepelan ngopo wani ye? Hah? Wondo krasa guyu. Nek wondo iki lucu meneh. Napa? Jagung ki rak umume rata ae to. Nek dicokot wong kres ngono tak kothak ilange. Nek wondo ora. Ilange iso engkik-engkik ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wutuh. Endi ta jajal mbok meringis dah. Mas Wanda. Nang meringis Mas. Tak ndelok untumu. Galo tadi nek ndelok untumu geli. Sesuk ya dompong to ya. Neno. Cia. Hah? Dia. Ah nggih, jenengan iki senengane bareng-barengi. Cia Sulestyo. Ora. Ora apa? Ora apa? Hei. Oh setan. Lah wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak Popi kok. Adake. Pak, Nek kowe ngundang, terus aku. ya wis cocok. Tekan ngendi mau jal? Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus tresno sasideman. Luwih becik
Nena liwat kincanging alismu kang masang landang hatiku nadyan musling serius waku aku isih mampu pateni selamu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuwung hanjrimpun jiwa ragaku tak bareng kehormatan ampuran rubuh karep Yo. urip ana kutha gedhe kowe tak temake Weh becik maten mangan tindang papisahan musling serius waku aku isih mampu pateni urip sampun Pak matur suwun. Ya. Sing 100 nang nggone kae streaming kae si Indra. 100 napa? Lho iki sesi deman mau transferan saka pemundur panyuwun lagu Nodik 100. 100 apa sak yuta? Sayuta iki gambar gemak kowe. Biasane ya Wong nembangmu ora apik kok sak yuta. ora nek biasane Nembangamu didol apa mau wujud kaset kowe bajakan.
Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 ki nule 5 kok. Heeh. Nek nganti aku kleru sak yuta malah tombok. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ha. Pun bener 100. Saking Banagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, ki. Matur sembah nuwun. 100.000. Oh nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasa nesu-nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya.